Hari ini juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah nggih. Ada Mas Willy. Mas Willy, Pak Gatot. Pak Gatot, kalian Wah jaya diningrat. Wis ora usah kesuwen iki mergo ana sinden sing sapi sial. Spesial. Sopo? Ya iki panjenengane Dik Lintang Kairo. Ya, Pisanan iki. ya, Freeze lagu pokoknya kudu neng iki. ya. selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, Mas Arya. Inggih wilujeng dalu dok. Dek Lintang Kairo. Dek, iya, jondok. Duh apa Dek? Kita kan sepantaran Mas, tapi tuan jenengan nggih. Aku 2008 ya. Oh, tahun 2008. Aku 9. Waduh malah anu. Ya, Gimana kabarnya Mas Arya? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Panjenengan ugi pripun pawartosipun? Alhamdulillah baik sehat. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Nggih. Suwe ora sepanggung. Iya, pas kemarin pas teng pundi? Kita pas oh neng di ngano ya Mas? Badas. Badas. Gerbong. Nggih. Alhamdulillah sekarang masih bisa dipertemukan kembali. Alhamdulillah. Derek ngregengaken suasana nggih Mas Inggih. Arya. Inggih Dek Lintang Kairo. ya. Wagu ngono lho dhewe iki Mas ya. Padahal kecil iki jane wis awor ning sanggar bareng. Iya peh. Tapi kok Ya wis ngono kuwi ya. enek Pak Poh lho marai malih. Malu aku malia. Ya, Nggih. Hari ini juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah nggih. Ana Ada Mas Willy. Mas Willy, Pak Gatot. Pak Gatot, kalian Wah jaya diningrat. Ya. Pak Joyo. Oh nggih Pak Joyo Sing duwe Kediri ya. dari Kediri. Pundi Pak Joyo pundi to jane diton-diton Wes gitu. iya. Oh nggih. Nggih. Matur nuwun para kadang dalang kang wis nderekaken ngregengaken swasana menika. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mengeti napa Mas? Jumat Pahing. Paing nggih. Nggih. Ini juga di live streaming banyak sekali loh Mas. Akeh. Terima kasih semuanya para YouTuber. Ada Pak John Joyo, terima kasih selalu setia. Suka Ya, matur sekali nuwun. aku janing dindi ditutne loh Mas. Ditutne. Terima kasih. Jangan lupa didukung terus ya semuanya ini para YouTubernya. Jangan lupa like, Like. comment and subscribe. Komen iya toh. Subscribe. Oke. Ah, Nggih ini waktunya semakin mepet ya Mas Nggih, Arya. monggo klaturi Nembang pun bebas lelagon Bebas. nembang dangdut napa mawon pun. dangdut. Sopo iki sing anu dangdute? Dangdut goib. ya. Sing Nembang. ibut urung teko sing ibut. Oh ngaten. Lah niki wonten Mas. Niki nembang napa ada Pun pamunggetan monggo kersa napa? merdika kemawon. Merdeka Ya. mawon. Nggih, langgam nggih Mas Arya. Nggih, siap. Ya, Langgam. Langgam angenteni mboten napa-napa? Oh nggih, malah sae niki. Nggih, langsung mawon. Nggih, monggo. Monggo Mas. Aku ngenteni tekamu koyo ngenteni Ya, sabi semeneng. dene wahya janji matan sasepipen jroning kalbu daku sumapapu janganku
mosok men pisan. Lah niki wonten banyak loh sindangnya. Waduh. Iya. Pripun? Setunggal malih. Tunggal malih. Kok ngengkel ya banget ora Oke. apa-apa. Niki menawi wonten request saking Bapak Ibu sedaya atau dari ayah ini mau request ini ayah ini Mas. Memanik. Memanik. Nggih, monggo. Ya. Memanik. Ya. Memanik Mas.
Terima Inggih, kasih. matur Matur nuwun. sembah nuwun Mas Arya. Nggih, matur nuwun Dek Lintang. Iya. Ya. Diterusake anggone atur libur, Nduk. Iya. Cik Yamin ya. Ngelerek ngulon Ya. langsung loro. Ya. Sopo? Ki Mbak Andini karo Mbak Pelita. Iya. Langsung loro jumeneng ya. Ben sepoti wong-wong yuk. Wilujeng dalu Mbak Andini lawan Mbak Pelita. Wilujeng dalu bucange Mbak Nggih. Mbok. Pripun mawartane suwi ora tau kepethuk. Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Kang Mas? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Nggih sakmenika wancinipun atur libur wonten ngarsane Sutresna Budaya. Nggih, niki diparingi regeng-regengan nggih. Oh nggih, mangga. Gerajakan Banyuwangi, Mas. Sip. Ya. Malah dosa Gerajakan Banyuwangi. Nggih, semoga. Yuk. Mas. Namo. Nggih, sami-sami Ya. Ya. sak terusin Nduk. Iya. Nanti. Nglerek ngulon. Ya. Ya iki sing ngaku urung nate tepung. Ya. Sopo? Nggih, pinaringan asma sinten, Nduk? Mbak Tia. Oh, Mbak Tia. Ya. Sak menika kelas pinten? Kelas 4. Wah, kelas 4 SD. Iya. Wah, Ya. kelas 4 wis iso jinden. Jantop tenan. Ya. Nggih. Badhe ngaturake tembang menapa? Mawar kuning. Oh, nggih. Ya. Aduh, apa kae? Ya. Ayo. Di pinakani diaturke lho. Ya. Ayo yo. Wes
matur sembah. Terima kasih. Selamat malam semuanya. Ya. Ki dintekne sing nom-nom sik, Nduk, ya. Sopo? Mbak Rizka. Ya. Sak wetanipun Bu Karyati. Ya. Nggih, sugeng dalu. Inggih, wilujeng dalu. Pripun, Mas? Sampun tepang nggih? Wah, sampun. Nggih. Ya. Ket pertama aku belajar nek kene nganti sak yahene, Nduk. Ya. Sik kelingan isih. Ya. Monggo kula aturi atur lipur wonten ngarsanipun Sutresna Budaya. Nggih. Jumeneng lho ya, ben sepoti karo Mas Yogi dan kawan-kawan ya. Sugeng dalu, Mas. Inggih. Untuk ngaturi tetembanganipun menapa kemawon merdeka kemawon. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oh nggih, cocok. Heeh. Tembang kangen ayo. Ya. Nduk apa? Tripik gedang, tripik telos, idang waton rata. Ya. Patutke nggon gara-gara heeh. Mergo iki pakaryane dhewe sih durung rampung. Ya. Ayo tak derekke Pak ayo. Gandane Kang Sekar Gadung Koral kembang manara kang esmu arum wikarana yata-yatan kadikusuma mangambar war kukus